Ing sawijining désa ana bocah lanang jenenge Raka. Umure isih 13 taun. Uripe mung karo ibune sing lagi lara-laranan. Bapake wis seda kawit Raka cilik. Saben esuk Raka tangi nyapu omah, masak, banjur mlaku menyang pasar nggawa sayur lan jajanan cilik. Nalika mlaku, Raka ndelok bocah-bocah padha dolanan bal-balan. Ati Raka kecut. Aku kepingin melu, nanging wetengku isih kencing melarat. Bocah-bocah padha ngguyu. Raka, kok seru spol yo? Raka mung mesem tipis, weteng lan ati isih abot. Sore-sore, Raka nggawe layangan saka koran bekas. Layangan mabur setitik, bocah-bocah padha ngguyu. Nanging Raka mung mesem tipis, ati isih kangen dolanan bareng kaya bocah liyane. Wengi teka, ibune Raka ngeluh. "Kak, rasane puserku kok lara yo?" Raka nyedaki ibune. "Bu, aja kuwatir, Bu. Raka bakal ngopeni ibu." Dheweke nyiapke obat lan panganan. Banjur sinau pelajaran sekolah nganggo cahya sithik. Kadang Raka nutup mata setitik amarga ngantuk. Nanging eseman tipis isih katon ing wajah Raka. Esuk sabanjure, ibune mesem nalika Raka bali saka pasar karo panganan cukup kanggo sedina. Raka rumangsa ana sinar ing pepeteng. Senajan urip angel, tresna lan tanggung jawab bisa nggawe ati dadi anget. Pesan morale yaiku, senajan urip angel lan sedih, tresna marang keluarga lan semangat kanggo maju bisa nggawa cahya ing pepeteng. Kadang senyum setitik luwih kuat tinimbang nangis. Sakmenten mawon, matur suwun.